Oh, oh, ay, ay. Oh, ah, ay, lo. Mat. Oh, ah, ah, oh, oh, ah, ay, ay, ah, waduh mati aku. Waduh. Oh, oh, ay, oh, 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 ah, ay, waduh. Yaksa kura rupa Prisagdang Nawendra Yaksa laku kamal malengkang Gambira marang arang Hangis sesyong Hamatu Prabowo Kuramawali Wong rete kala Ludra Maspati Raja diwehi. Wah, sing diburu dudu wonge. Sing digoleki dudu prajurite nanging prajurit kuwi adat lupiya kuwi dadi pepalang gegayuhan. Lumebana negara Ndarawati. Pengine Sinuwun Prabu Kudayatma kepengin boyong Yah Brata Jaya nanging iki ana satriya minangka dadi cucuking Ayuda. Sapa kowe? Satriya Swala Bumi. Kasih Raden Setyaki. Setyaki. Ayo ngaku kowe sapa? Barongan saka ing Tawang Kantungan. Sara glodagaran iku. Aja mung ijin. Rangkepo 1000 kowe batangmu aku ora bakal tinggal gelanggang colong plai tanding marang. Wah. Sumbarmu macio-cio. Kaya bisa lan wani dilat mesti abang ngremuk mesti gligen parat. Adoh balang bedonga trak sampai ke pundak. Wandak sabeke wong banteng. Wogrok kamu.